Yen iki bener-bener profesional asli iki wayang wong. Ya. Nggih, Mas ya mboten apik ning iso ngoten Mas. Mboten apik ning semu yen jenengan niku. Nggih, sing baku joget niku mboten mung laire tok batine ya melu joget. Maknane pripun niku? Enten sing joget waton ubah nggih enten Mas. Heeh. Ning ora irama, ora ngrasuk dadi penghayatane kurang. Oh iya. Ya, Dadi 3W ngono kae ya. Piye iki piye? Wirama, wirasa, wiraga. Lah kene ki ngerti sampean. Aku etok-etok ngobloki pancen. Nek karo kowe janjan yo imbang jane. Lho ya imbang ning ya wong donya ki isine loro. Yen kok imbang terus ndak ora balen malah ora apik. Isine Kudu ana loro. sing pinter, ana sing goblok. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula diarani bagus mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek ora mungkin kowe diarani bagus. Iya. Ana lanang, Ana wedok. lah banci melu ngendi kuwi? Lah kuwi salah asuhan. Iya. Engko ngrembug neka-neka. Dalam rangka hari jadi Trenggalek yang ke-829 Mas Gareng. Nggih alhamdulillah nderek ngrayakaken menika Mas. Nggih. Nggih, tepi-tepi saking Semarang dugi mriki kapurih partisipasi. Ternyatane nggih dangu niki kula boten sowan Trenggalek suwi pun. Nggih to. Tak kira lali yen Semarang ki ana garenge. Pancen sejatosipun panitia menika namung manut kalian menapa ingkang kula aturaken. Nggih. Dados Pak Kadis, Pak Nyoto paring dawuh dhateng kula. Sinten Pak Dalang mangke bintang tamune. Jane sapa wae sing tak aturke mesti waton selo mesti ya ditimbali rene. Aku matur Mas Gareng Semarang. Sebabe napa Mas Sayo? Sebabe nika badhe mantu mesakne mak ngene tambah modal. Lagi iki lho arep mantu kok dimiske ya lagi iki lho. Lah tamumu nganti ora akeh. apa-apa, wong pancen nyatane ngono kok. Nah iya. Ya dimanapun juga tuh wong duwe gawe iki ya butuh biaya. Wong urip saiki iki tiada yang gratis, kabeh nganggo biaya. Betul, betul. Wong tenan kok ngijabke anak we tek sak yuta kok. Gur sak yuta gareng sewengi mak nggih wahing kelakon yen sak yuta. Ku sik tembungmu kok gur sak yuta lho. Sak yuta ki dhuwit lho. Ya dhuwit, nek lak dibandingke karo penghasilane sampeyan ki nggih ngragati anak mung semone kok ya sepele to. Nah, yen kewajiban ngragati anak pancen semono ki hal yang sepele. Nah, Ning nilai uangnya ya tetep banyak. Wong iki ora perkara ning alhamdulillah tegese aku ki wis nuhoni dawuh para sepuh kae dadi wong tua ya kudu salah sawijine kewajibane nikahake anak. Ngono kok omong-omongne iki monggo Pak Bupati Lenggas sirmu piye arepe ngundangi Pak Bupati apa piye? Aku ki mau ngomong cerita kok. Lah upamane Pak Bupati becek ngono paring wujuti sumbangan ning sampean kowe wegah. Lho aku kere kok nolak. Lah iya mula aja munafik ngono. Mboten. Sing baku niku nggih kabar-kabar ternyatane wong ana sambungane silaturahmi antarane aku karo Jeng Bupati. Asmane sapa Mas Bupati? Panjenenganipun aku ki ngundangku ya repot ya. Ki Lah piye? ngundangku kudune apa Pak, apa Dik, apa Mas? Yen secara pribadinya Bapak Bupati Kang Mas, ning secara jabatan Kanjeng Bupati. Ya Jeng Bupati. Nggih. Jeng Bupati luwih-luwih. Jeng Bupati Muhammad Nur Arifin. Iki asma kinarya japa ngene. Aku mula ora gumun yen panjenengan iki dadi bupati ora gumun. Sebabe Mergo asmane wis mawa perbawa. Muhammad kuwi panutan beliau. Betul. Nabi Muhammad nunggak semi. Nur kuwi cahaya, beliau memberi cahaya kepada Kabupaten Trenggalek. Terus sing keri Arifin kuwi dibagi loro. Arif ki piyayinipun arif lan bijaksana. In ki intelektualnya tinggi. Wah, jan. Omongane dagelan lek wis lunas iki pancen ngono kuwi. Ya Yo ki dalam rangka golek tambahan kok. Ha iya. Wes. Kang Mas Muhammad Nur Arifin. Itu Jeng Bupati. Saiki sisan men adil
Bapak Wakil Bupati. Kok sik wakile iki gen cair sik. Wah, matur nuwun. Sik to, Mas, nun sewu Mas. Mas ajudan nggih. Nggih. Mas, mang mriki riyen Mas, nun sewu kedhap mawon nggih. Jenengan kedah pirsa tata kramane teng wayang. Dados menawi badhe paring saweran gandeng pemimpine wayang niku dalang liwate kula ampun langsung. Ning kula kandhani. Niku tata kramane kleru. Mas kula kandhani, wong lu kenane nglali lan luput pun mboten masalah. Ayo. Mula raine gareng nganti kaya kotak amal ya. Wis ora masalah wong iki dalam rangka paling walah. Lumayan kena nggih tambahan catering. Kowe iki sida ra wakil bupati. Sida. Iki lagi Pak Jeng Bupati lho, iki wakile urung lho. Ya kuwi dadi siji karo Pak Wakil. Ora ana kampanyene dhewe-dhewe kok. Wis lambene akhir ngomongne dhuwit lunyu iki wis. Gareng langsung tastes iki. Iki sida ra iki. Sida, ya. ATM Roko Mas Syah Muhammad Nata Negara. Nah, sah ki tegese beliaunya sudah disahkan menjadi wakil bupati secara hukum. Durung. Apa Sing sah iki kok Pak Bupati ning kowe wis sah iki mau. Urung. Lho urung piye? Urung sah Pak Wakil urung sah. Oh iya. Sah ki minangka wakil bupati ning kene. Betul. Muhammad padha. Beliau panutane Nabi Muhammad. Nata kuwi nata. Nata ki ning kene beliau tuh juga menata Kabupaten Trenggalek. Negara ki wilayahe. Ya, negara kuwi papan tegese Kabupaten Trenggalek. You know? Kok rada enteng sik antep Pak Bupati mau bener jamamu mang. Loh, kok nata negara kok enteng iki lho. Mau lah Pak Arifin mau diarti Arif bijaksana, terus apa intelek ngono. Intelek. Miki mau kok mong di negara iki Trenggalek kene. Aku ngono ya iso reng aku ngono kuwi. Nata negara ki angel lho, Mas. Abot lho, wong kowe iki nata bojomu wae ra iso lho. Ya akhirnya malah nyampluk aku iki ngopo to? Lah wong kene nerjemake nganggo mikir kok mbok nek enteng. Ya wis saiki dicucukne ning gandeng sampean wis entuk bebungah saka Bapak Bupati. Bupati. Iki jenengmu ki. Aku ora nyawer kok. Lho, lha ning lak wis ngekeki dalan rezeki ya. Oh iya. Ning sing apik lho ya. Nganti elek koprok lho we ora. Iki aku omong dawa iki karo delok glagate Pak Wakil kok ora bergerak babar blas. Lambene lho ora. Ora. Aja ngisini-ngisini awakmu rene sing ngejak aku lho. Ora. Aku kok ngisini-sini. Lho. Etikanya Mas. Nggih. Lewat pimpinan Mas, lewat pimpinan Mas. Aduh mati aku wis. Dadi ora enak aku. Wis, ya. Aku dadi mau Pak Bupati wis saiki Pak Wakil jan piro iki? Iki iso lek wayangan iki hari jadi tahun ngarep Mas Gareng. Neng kelir iki tak tulisi. Saweran liwat dalang ngono kuwi. Loh, kuwi kena rikala aku meh iki ora duwe gawe kena nek waktu duwe gawe kudu langsung aku. Iya. Ora ana nyumbang kok. Darurat tok ya. Darurat tok lalu kowe kelong. Ayo, jenengmu sapa jenengmu? Hah? Jenengmu sapa? Lah sapa wong kumpul ndino ora? Aku ora nyawer ki terus lali jenengmu. Cahya Kuntadi. Ayo awas ora yen ki tak gawe apik, Cahya Kuntadi piye? Cah kuwi cah Blitar saiki urip ning Karanganyar. Ya ora? Iya, bener. Betul. Inggih leres, inggih. Aku le. Iya. Ya kuwi ya iki putrane Pak Sukron Suganda. Lah iki kleru kowe. Sapa jenenge bapakmu sapa jenenge? Tak koprok lho ora. Sapa jenenge? Ki Sukron Suwanda. Ah, iya. Kowe Suganda. Lah sing duwe bapak kowe sing ngapal kowe no, aku kok ngapal kowe nggo apa? Kakrokane ora. Ya Kun. Kuncara asmane minangka dalang nom kan garap lakon. Kowe iki dalang sanggit cara-carane. Matur nuwun. Ya ora. Iya, matur nuwun. Tanpa kendhat anggone sinau nadyan saiki wis payu. Iya. Ya ora? Ya, keri dhewe di. Dina iki dadi bojone Kesi. Yen sesuk mbuh. Dongamu elek keri dhewe iki.
Lho kok donga elek? Lho, lek donga iki nganti kaken-kaken ninen-ninen ngono lho. Kuwi gumantung kowe dongane piye. Mula yen donga bojo kuwi aja bojo ning kesi dadi jodohmu. Aja mung bojo mergo bojo karo jodoh bedane ana. Bedane apa? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Dan bangsa spiritual. Kula jane iso bedane bojo karo jodoh iso, ning gayaku ora iso ngono lho. Ben gareng ketok pinter ngono lho asine Pak, ngoten niku. Ya akeh ngono ya akeh. Ngono ki akeh. Oh, saiki iki lah ulang tahune Trenggalek. Ha to, ping 829. Ayo, Trenggalek. Apakah terjemahan dari Trenggalek? Treng apa? Enggak apa? Lek apa? Lek ra iso saweran kok Pak Bupati ambil kembali. Iki angel tenan lho, iki angel tenan. Iki aku wiwit saka Semarang kecekel-kecekel ki nggon pas waduk ngono. Waduk Tugu mau. Heeh, treng. Treng dinas terampil panitia anggone nata pagelaran bengi iki. Lah kaya iso ae lak tenan iki karen. Ya ra. Heeh. Gawe tontonan kanggo HUT Trenggalek ingkang kaping 829 taun. Pinter. Lek. Lah ya angel iki. Iki ngerti. Lek-lekan bengi iki sinambi nonton wayang. Dalange Ki Cahya Kuntadi bintang tamune Gareng saka Semarang lan pacare Elisa. Elisa pacare sapa? Pacare Gareng. Anugerah kangge kowe, musibah kanggo iki ora. Pacar ki aja pacar ki pasangan acaraku. Oh iya. Aku ki ora tau nadyan ado omah aku ki tertib, Mas. Iya. Dadi pamane Elisa gelem karo awakmu moh ya. Loh, kuwi rezeki. Loh. Kuwi jenenge mencla-mencle. Menungso diparingi rezeki dosa. Lah saiki ulang taune iki sing angel ulang taune. 829. Ki nuwun sewu ki, wong iku tak atik gathuk aku lak kulino pasang togel. Malah ngaku. 829. 8 tuh dengan landasan Pancasila membangunnya Kabupaten Trenggalek. Dua yang diprioritaskan, pembangunan infrastruktur dan pembangunan kesejahteraan masyarakatnya. Bener tenan lek iki elok iki. 9 itu doanya orang setrenggalek. 9 semoga bisa lancar pembangunan Trenggalek. Tepuk tangan luar biasa. Elok. Jos reng. Wah, aku ki bangsa ngonceki wis pokoke wis. Lah oncek-oncek pinter ya? Oh, ono. Bojoku dadi loro ya tak onceki kok. Kaya kacang ya. Tak goleke kanca Mas Gareng. Sapa? Ya Mbak Elisa Orcarus Alaso. Iki ya penggemar ya. Ya iki kok. Ya pelok Mas, nggih nyupoti Mbak Elisa. Bareng yo. Nangis sajroning atiku. Tak
Iki salamat tensiku muda yang ngene iki. Kok tensi mundak? Tadi katanya aku pacar. Iya. Pacar apa tadi? Pasangan acara. Pasangan acara. Kamu seneng kan jadi pacar aku malam ini? Kamu seneng jadi pacar aku bengi iki? Seneng. Seneng. Seneng kok seneng. Bahagia gitu maksudnya. Gumbira. Gumbira. Aku lo seneng jadi pacar kamu bengi iki. Seneng kok seneng we. Senadyan tuwa. Tapi kan ati semangate enom terus. Ya ning tuwane iki sing ora enak kuwi. Ya wis umur ngono wae kok senadyan tuwa, umur. Oh ngono. Wis umur. Malah lebih mesake kalau wis umur itu. Loh wis umur ki tegese ya wis pantes, wis umur. Yen wis tuwa ki wediku ya dikopyok, ditiliki metu kentose apa ora ngono. Padake apa wi Ambil. Wah, Jan Elisa ki penyawange gemeske ngono ya. Iya ta. Nek anggere somong ngono kok semarake tensiku mak nyut. Ya maklum to mergo iki dudu wong Jawa asline, kok Sulawesi. Sugeng dalu Pak Yoyo. Sugeng dalu lama enggak jumpa. Kamu enggak ketemu kita. Kamu enggak kangen sama aku toh? Kapan dong kangen aku. Ayo sama aku juga kangen. Ya wes, muga-muga sesuk ono bisa berduet lagi. Mbak Lisa, ya? Kamu tahu enggak bedanya wayang sama kamu? Apa? Kalau wayang itu semakin lama semakin antik. Ya. Kalau kamu semakin lama semakin cantik. Penyakite dalange ngono kuwi. Angger saya laris ngono kuwi saya nika-nika. Ya ora wong jenenge iki kan ya pacar sama pasangan acara. Pasangan acara ning ya ora ngrayu-ngrayu kowe wong sing cedhak aku kok sing ngrayu kowe. Lah iki sing dirayu meneng ae kowe nyakari nyawang ngopo kok protes? Iki ngomong kayak cantik tuh nggak masalah. Cantik tuh kan kelihatannya gimana pada saat melihat. Saat melihat aja tapi hatinya kan pada Bu Kesi. Kan gitu, kamu jangan mutusi dong. Nah, sing ngomong sapa? Aku. Kuwi. Kuwi iki wanine ya yen pisah adoh ngene iki yen cedhak itu ya Bu. Ya Bu. Kowe kok ngerti? Aku lek nang omah bae umbah-umbah kok ya ngerti kowe. Aku biyen ya ngono. Iya. Wong kok senengane. Wah, Elisa tambah cantik sekarang. Wah, aku iki ketok cantik. Mergane Bu Bupati enggak berangkat. Kalau Bu Bupati berangkat iki sinden sakmene bedaan meblok-meblok kalah cantik sama Bu Bupati. Oh, berarti kamu masih merasa ada kekurangan. Iyalah. Itu yang kan bagus. Sing marake cantik itu bedake. Apa? Bedak. Apa? Bedak kok bedak. Ya. Ana wong wedok nganggo badak sisane. Apa itu powder? Nah, tapi untuk Trenggalek apa yang mau kamu ucapkan? Wah ya seneng kula nderek mangayu bagya menika hari ulang tahun Ambal Warsa Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 800. Bentar. 800 pira ayo. 9 Wes bener aku nek saiki. Piye sirahmu piye, Reng? Mumet tenan aku. Aku rumah sawu kaya cedhak company. Kok dikit sih ngomong ora cethok. Aku bener loh. Ini lahir itu tanggal 31 Agustus 1194 artinya 94 iki 829. 9 songo ya songo. Yo. Songo dosa likur. Aduh mati. Tenan iki tenan wis. Aku umpama Elisa gelem karo aku no aku wis sing ora gelem aku. Gimana sih tadi katanya pengen, katanya rejeki kalau aku mau sama kamu. Mbak Lisa, Mbak, kalau memang sulit untuk dengan bahasa Jawa, menggunakan bahasa Indonesia enggak apa-apa. 829 enggak apa-apa. Oh iya, tapi kan aku masalah itu ngombe banyu Jawa, madang sego Jawa. Masa aku ora berusaha ngomong Jawa? Ya sak iso-isone sak kaduk-kaduk
Ya nganggo Jawa. Tetep pengen Jawa. Iya. Ulang tahun ke 829. Kalau dijawakan 8 doso 100 kalih doso kalih likur songo. Reng. Iki kok ketoke asam lambungku kumat iki malam jan iki. Aku berusaha loh ini. Iki lho sing marai ngene iki lho. Nyambut gawe ketoke seneng, kepethuk wong wedok ayu seneng. Ning bareng ngrungokke omongane iki lho, sok maksud ngene iki. Iki kolesterolku iso mundhak lho ngene iki. Ngene. Kalau memang belum bisa, iya. Seperti Mas Yoyo bilang pakai bahasa Indonesia. Kalau belum bisa, sinau dulu, belajar dulu. Baru dicoba Ucapkan. lagi. Berarti kalau gitu nggak bisa-bisa. Kita harus berani dulu. Kalau salah ngaku salah, selesai. Kita buat lagi, kita benerkan, bisa maju. Ambo El. Seto. Reng, jajal kon hitung-hitung ajaran Ayo hitung-hitung. 1 sampai 10. Setunggal. Nah, betul. Kalih. Pinter. Tilong. 3. Telong. Doso itu telong lah. Iya, ning yen 3 ki 3. Tilong. 3. Sekawan. Gasal. Ini keramanya apa ya? 6 ya 6. Gak boleh, gangsal aja dapat kromo, masa enem gak dapat kromo? Lah 6 iki kromone apa? Ya apa? Aku tanya kamu sing tuwa. Gangsal tambah setunggal. Oh gitu, gampang berarti. Gangsal tambah setunggal, gangsal tambah kali. Sedoso kirang kali, sedoso kirang setunggal. Sedoso. Gurune apik, gurune kuwi janan ora. Makasih Pak Guru, aku dari Modeng. Basa kromo. Iki mah tekan piro? Sedoso 10. 10 nganti 20. Sedoso. Siji. Sedoso siji, sedoso kali, sedoso 3, sedoso patang, sedoso 5, sedoso 6, sedoso 7, sedoso 8, sedoso 9, kalih likur. Kalih dosa sik wis kalih likur piye? Iki salah panitia iki. Ana bocah urung ngombe obat wis dikon munggah panggung iki. Aku lho ning dinding gak apa-apa basa Jawa aku wis tak hafalke tenan lho. Aku belajar gak cuman itu, anak-anak kewan aku belajar. Bagus. Anak gajah jenenge bledok. Anak pitik jeneng kutuk. Anak macan jenenge kokor, anak lutung jenenge kowe. Bener pancen kuwi. Ya bener nek ora nyawang aku to. Lah ngobrole karo awakmu kok dibijekke jalan. Aku kan membijekke iki bener apa salah ya Pak Yoyo ya. Sik, balene anak gajah, bleduk. Anak pitik, kutuk. Anak macan, gogor. Anak ketek, ketek nggak tahu, tapi kalau lutung itu kowe. Nah. Rono. Kalau lutung itu kono. Kowe. Dadi kowe kuwi anak lutung. Oh ya padha. Ya padha ketheke Mbak Ayu ora. Wah, sejenis primata. Tapi aku seneng loh ini meriah loh ulang tahun Trenggalek yang ke-802. Meriah ora wariah. Meriah. Wala yo karang nek wis tuwa gopenge sudo rungon lah. Aku bilang meriah loh Pak Kareng. Meriah, seneng aku bombong lan matur sunak sembah nuwun Pak Bupati. Mas apa Bapak ya? Aduh ini satu angkatan sepertinya ya, sama aku. Mau Mas mau Bapak yang penting dalam hatimu tetap menghargai beliau. Oh inje. Mas Bapak Bupati Ipin, saya Susanti. Lambene lho. Pak Bupati ya semane masih 33, nggih. Iya. Ning aja dicampur Mas Bapak ngono kuwi campur aduk. Mas Bapak Iwin. Ya kan panggilan ini akrab masyarakat karena tresnone sama Pak Bupati. Betul. Pak Arifin panggilnya kan Mas Ibi. Kalau melihat beliau masih muda sudah memangku jabatan sebagai bupati, komentarmu bisa? Lah beliau itu luar biasa, isi enom encene sing enom karo tuwa ki ape enom. Ampuh wong enom. Enom, ora enom. Enom. Bung Karno saja mengatakan
bawakan kepadaku 1000 orang tua, maka akan kucabut Semeru dari akarnya. Tapi bawakan aku 10 pemuda, maka akan kuguncangkan dunia. Waduh. Calon dokter ya. Calon dokter. Agar ngomong ngono lho cetha agar gon setunggal ngolok meletot terus kowe. Ya apik enom apa tua nek menurutmu? Gon endi? Ya ini kalau dihitung-hitung apik enom apa tua? Yang bupati itu. Menjabat bupati itu sebetulnya bukan umurnya. Terus apa? Tapi kemampuan memangku jabatan bupati itu mampu apa tidak. Oh, jadi bukan soal umur, kemauan dan kemampuannya. Wah, elok, ini kamu mentes ya, pemikiranmu mentes. Mentes. Mentes sok mentes. Ya apa itu meletik? Apa? Meletik. Meletik ya. kok meletik. Ora metik sisan ngono. Tak kandhani Mbak, jargon dari Trenggalek adalah meroket, maju ekonomi rakyatnya, orang-orangnya kreatif, ekosistemnya terjaga. Jadi Bapak Bupati selain selalu merawat kepada warga masyarakat agar tetap tentram dan damai, betul, namun juga merawat lingkungan agar tetap lestari dan indah. Kula pengen mempersembahkan salah satu gending utawi lagu naminipun Titipane Anak Putu. Oh, titipan anak putu. Tegese alam sak isine ini bukan apa kuwi jenenge tinggalane para leluhure dhewe ning titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan wae. Betul. Ini ya perlu nyuwun pirsa Jeng Bupati wis siap iki. Iki mergo mau digarap karo Elisa terus. Jeng Bupati siap iki. Nggih. Monggo menawi badhe paring sore. Jeng Bupati. Monggo menawi pun bales monggo. Niki mumpung Elisa niki wah. Ampun dipidana, kula namung ke gojekan semoto. Semata kok semoto. Mbak Gareng, kok Mbah? Ora iso aku ngamuk karo Elisa iki. Lho, sebabnya enten apa, Jeng? Lah wong Elisa iki emang lali karo kowe iki aku ora bisa kok. Ya, emang lali karo kowe ora bisa. Elisa, makasih Bang, makasih. Wong wedok ki ngono iki. Wong wedok ki ngono lek seneng ki sok-sok nggodhong-godhong ngono kae lho. Anu nyerempet-nyerempet bae. Lah iya ngerti lek bojoku adoh ning Cina. Oh, ngoten ta? Iya. Kalau nderek ini sinden kalah cantik semua. Golek neng Google Bu Novita. Wah. Cantik banget. Iya ayu ning ora ngene-ngene iki. Badalang, dalem Bapak. Gareng niki Semarang original napa KW niki? Napa? Original Pak menika. Original ora. Aku kenal wong Semarang ki lek original, klambine abang, rambute sing putih. Lah iki kok raine sing putih. Oh. KW kuwi. Nggih, KW. Wong rambute putih, gadang pun tuwa mbledrek teng. Kudanan berarti. Luntur. Nggih. KW lek ngoten niki Pak. Nggih. Kula mboten KW Pak, DKW kula Pak. Nggih. Nggih wah. Padahal niki mengke enten napa namanya salah setunggale putri yang membanggakan dari Trenggalek. Naminipun Mbak Sari, badhe nderek nembang. Siap. Beliau ini berkemampuan khusus artosipun menawi tiang ngwastani disabilitas. Lek kula ngwastani bukan disabilitas tapi different ability. Senaosa napa namine paningale mboten sami kados panjenengan tapi paningal batine luwih tajem niki. Tapi suaranya bagus. Naminipun sinten Pak? Nyanyi lagunya Ojo Diplorotke judulnya. Loh, apa? Kok aja diplorotke? Ingkang wonten sampai nih wayangan suwi orang ngerti lagu Ojo Diplorotke lho. Loh, kula malah berusaha untuk melorotke, Pak. Ingkang wonten menika aja dipleroki. Ora beda. Ora aja diplorot. Sing mas aja diplorotke lho. Karepku mlorotne dhewe. Lah kuwi lho. Piye? Jeng Bupati, jenengan pun mboten dadi bupati ndagel kali kula nggih. Iya. Cuman ngeten Pak Gareng. Aku Aku tak takok malaikat sik. Lah engko tiwas job-jobane akeh gek sampean disikan aku lek ndagel dhewe malian. Duwete lek ora cocok lho. Lah, dudu aku lho sing ngomong. Ayo.
Aku agar serembukan ngono, bareng wis tuwa agar rembukan kok ngono Pak Bengkorok. Mboten niku dungane bupati jenengan panjang umur. Amin, amin, matur nuwun Jeng. Wis mbah nuwun. Nggih monggo dilanjut terus. Namanya siapa? Mbak Sari, Mbak Sari. Oh, tak kira Putri Aryani. Saya tak mempersembahkan Mirip. lagu titipan dulu ya, Pak. Tentang lingkungan hidup. Monggo nggih. Bu Kesi, ayo jumeneng kene ngancani Mbak Elisa, Bu Kesi. Ya, dawanono titipan. Bojomu melu to? Melu, ora melu ucul no aku. Ate kula wani ngerayu Elisa. Bebas lek bojoku santai ning kene. Kasih tahu kok. Oh, pancen Ya udah bojomu seperti kakak sendiri. Bojomu kuwi ngerti yen kowe iki untuk umum kok. Padake WC lambene ora. Aku ora madake wedene kuwi krasa ya alhamdulillah. Awas lek ndodok, awas kowe. Ayo Bekasi iki ya wah, daleme asline Tulungagung cedhak karo Galek. Heeh. Nggih. Kula nggih ugi nderek mangayu bagya hari jadi Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 829 tahun. Betul. Mugi-mugi Kabupaten Trenggalek kedepannya tansah dados kabupaten ingkang makmur, murah sandang panganipun. Amin. Sedaya pejabat masyarakat tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sukses gampang anggenipun pados rezekinipun. Amin. Omongane yen ndongake cetha ki ora anake pawang udan ora mungkin. Nggih matur nuwun kula nggih tangga cedhak mriki mawon Pak Gareng. Ngendi, Pak? Omah kula mung Tulungagung mriku tur desanipun Ngentrong campur darat. Cedhak pantai Brumbun Popoh. Pun mriku dereng Ngentrong campur sari ngendi? Ngentrong kecamatannya campur darat. Campur darat. Oh. Terus tangga dhewe kalih mriki wah kula jan remen sanget. Ingkang mirsani ya Allah kuwatah sanget. Bojoku tak elingke lho ya. Apa sayang? Bengi iki Elisa teko. Lek mau ngerayu aja nemen-nemen. Siap. Lek ngantek lek mau ngerayu nemen-nemen kelakon tekan omah tak ketok lho. Bener. Aja. Iki mau wis tak kandhani ya. Tak kandhani ya. Reng. Ngocos malah. Aja ngono kuwi. Oh. Paling ora kowe memperindah keadaan, ngrukunke wong omah, aja malah dadi kompor ngono kuwi. Wani pira? Mah. Oh kok jenengane ana bojone mengkeret mau nggodho. Mau ngrayu-ngrayu Elisa iki. Kok ning asline yen bojoku ki ngrayu Elisa terus terang El. Aku enggak apa-apa. Aku ya enggak akan cemburu sama sekali. Masa Bu? Bener. Beneran? Aku soalnya wis ngalami dhewe ya. Aku wis rumangsa awakku wis tuwek. Dadi ngladeni dalang kondang gek nom enggak kuat. Mula ya dheke ya maklum wae yen upama karo awakmu seneng aku ya enggak apa-apa El. Tenan. Maksudnya kita bersama satu rumah? Bersama? Bu ampun Bu, itu Pak Cahyo satu untuk panjenengan aja. Iya, tenan Nanti ya. kalau aku satu rumah sama jenengan tugasku apa? Ya gampang no, bikinkan wedang, teh, kopi gitu. Aku yang masak gitu El. Yen kowe ora iso ngladeni Cahyoku tadi gecek wae. Aja, aku cinta. Lah iki supaya netizen iki kadang-kadang aku kan dibully to. Buka sih kok nesu tenan karo Elisa cemburu padahal kita enggak, kita saling menyayangi. Iya dong, saling menyayangi. Aku ya juga menyayangi. Bukan mukrim. Cari kesempatan dalam kesempatan. Ngene iki angel lho, Reng. Apa? Angel. Piye? Mbok enom karo mbok wek rukun angel ngene iki. Nembang Bu Kesi. Dandang kula titipan katur khusus kagem Mas Bupati Arifin. Kita
Ayo dilestarekke, diopeni, direksa, men iso turun tumurun nganti tekan anak putu kaya sing ditindakke Bapak Bupati Trenggalek. Nggih, sing luwih abot iki tembunge titipan iki lho Mas. Lah iya kuwi. Yen kita ninggali utawa mewarisi kuwi luwih gampang. Yen titipan kuwi ora kena owah. Nadyan sethithik ora entuk owah. Bener. Apa meneh dirusak. Nah, kuwi. Yo ripalungguhan niki tak ngaturi Mbak Sari, potensi dari Trenggalek yang sangat luar biasa. Jumbuh karo ngendikane Mas Bupati nalika sonten. Putih, Mbak Sari putih. Tapi ya Cah dikurmati nganggo arum Bali nggih ngurmati Mbak Sari. Yo.
Monggo Mbak Elisa kula aturi dialog kalih wawancara Mbak Sari. Nggih, selamat malam. Nggih, selamat malam Mbak Elisa. Iya, selamat kenal, salam kenal. Nggih, salam kenal. Iya, Mbak Sari ini tinggalnya Trenggalek di desa atau daerah mana? Tinggalnya di Desa Prambon, Mbak Elisa. Prambon. Oh, Prambon. Ngerti, Reng? Anda ngerti paling. Nggih, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak Bupati, kula pun diparingi kesempatan teng mriki. Loh, nggih, wong panjenengan lagi warga Trenggalek, Nggih. tetap diberi kesempatan menapa Nggih. meneh panjenengan ada potensi tentang dunia kesenian menika. Nggih, alhamdulillah. Udah pernah belajar tembang? Udah lama atau baru-baru aja? Sudah lama, dulu pernah sama Pak Yoyo juga, paling lupa. Oh, dulu Pak gitu? Yoyo lupa lho. Oh, dulu Dulu, bukan? nggih, sama Pak Mbak Yoyo Desi iki juga sudah. suka merayu gampang lupa Pak Yoyo. Nggih, Pak. Leres. Ayo. Nggih, Pak. Melupakan diri ya. Ngapunten Pak, pancen lek pun Kamu duwite udah entek bukesi lali kok sabar ngono lho. Napa? Lho, Esi sabar lho, padha lalene niki, Pak. Nggih, riyen tasik cuwilik kula. Oh, masih kasih. Pas teng pundi Mbak Sari, teng pundi riyen? Alah, Alah lali. nek nang panggungmu kae lho. Oh, Watu Limo. Watu Limo. Duka lali kula teng pundi. Oh, Nggih, pokoke teng jenengan nggih, nggih. jenengan jarak kula kalih wayang ajeng nyangoni kudu ora kudu iya. Oh. Nek Terus- sidane sangoni mboten. Sidane disangoni tapi dibedheki dhisik, milih dhuwit apa kodhok ngoten. Angel men. Ah, gek goblokku ki ya milih kodhok. Oh. Gek meh ra sida dhuwite. Ning akhire lak sida to. Sida wong Oh. jenengan baik hati yo. Makasih. Nggih. Agar karo wong wedok kok baik hati kowe ya. Iya no aku. Yen karo wong lanang kok semena-mena. Mbak Sari, Nggih. menika wonten kesempatan panjenengan didhawuhi kalian Jeng Bupati Nggih. partisipasi meramaikan HUT Trenggalek badhe nyekar menapa? Napa nggih? Ha ngenteni mawon. Ngenteni sinten? Ah ngenteni. Ngenteni Ah, bis ngenteni. napa angkot? Ngenteni napa nggih? Napa? Sembarang wis ngenteni sembarang. Oh sembarang. Nggih. Angger. Mereka angkitan yang mana? Ngenteni angkitan Pak Mantap itu ya. Aku ngenteni kamu betul-betul, Nggih. Nggih. Siap. Nggih, Nggih. Bu. Dibawani mboten? Mboten. Nggih, wong ngenteni kok nggawa-bawa kabutan. Mboten engke lek anu kula dadak mbawa ngenteni nyelot suwi mangke. Lah nggih leres. Nggih salam damel kanca-kanca sing ningali teng sebelah ler. Kanca-kanca saking disabilitas. Oh, nggih. Oh, teman-teman disabilitas. biasa wah Terima membawa kasih. supporter nggih. Onjeh niki wau anu kula angsal titipan saking Bapak Bupati. Nggih. Napa? Pripun, Mbak? Hati-hati, Kak. Napa? Duka niki jenengan buka piyambak monggo. Bah iki aku padha karo kok sampluk raiku no malian. Lho, kula mboten Mboten. nyampluk lho niki kula paringne kok saestu. Titipan Titipan sinten? saking Bapak Bupati, Bapak Nur Arifin. Alah kok aja Muhammad Nur Arifin. kok aja duwe jenengan dhewe. Mboten, saestu jenengan tangkeleti. Estu to? Estu. Gandeng sing lantaran jenengan dibagi dua nggih. Napa? Niki duwe bagi dua. Yo lek disuwek yo aja. Yo sing suwek amplope. Oh nggih, amplope disuwek jerone dibagi ngoten. Oh, bagi dua nggih. Ning sampe nembang sik ya. Nggih. Kemarin ya apian bengi iki. Ha iya, timbang kowe reng kok emplok dhewe ora. Oh, dadah. Pak Yoyo, Mbak Dalam- Dalang, nggih. lek dibagi dua lek Sari wis munggah ya Elisa kon mudhun no. Lah napa, Pak? Ya kan mangke dibagi dua. Kula diminta turun sama Pak Bupati. Oh paling ajeng disangoni. Mergo Mbak Kak, kula Elisa, siap kula ajeng Al- mriku nek saya. Mbak Sari lak munggah. Ah. Saat dibagi dua Mbak Elisa mudhun. Terus Dadi kene ya ana, kono ya ana. Lah aku karo sapa? kowe wis no kaya nggih siap Pak Bupati siap. Aduh Nggih. nggih. Coba pengen ngerti suarane aku iki Mbak Sari kok. Nggih. Niki belajar rada klerek-klerek ngomong pas nggih bobot rada anu Oh, mangga. Bapak juga lagi Bobot kami. alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Kaya ngerti carane nunggu munku. Dalam Lah lek Ayo ngoten niku iki lho ya. Ngerti wae kok. Aja digo guyon. Oh, sampean sing melek ya gawene merem ngono lek ngono. Kowe lho reng. Gareng niku lho. Nggih, Pak. Nggih, Jeng. Leres. Cek lek ngeten niki mboten anu, mboten peh gek melek merem terus mboten saged anu ngoten mboten.
Nggih. Sakjane. Lho kok lampu Niki wis kodrate. Nggih, pun. Pokoke kula menyerah kalian jenengan menyerah siap. Nggih, nggih. Lampu mati wae yo pas kok. Ngapunten lho saderenge. Pecicilan lho. Mboten napa-napa. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni udane wahyu janji matang sesemimpan jroning kalbu dahwang bagus pepujaanku tak jaluk citra janji dokang pasira kang merati nang sira titi rina wangi aku tansah Gledang kae teka anat janjine datang citra kenangan wala bisa saumpama Tepuk tangan sedaya para sangat luar biasa. Niki mboten sida kula paro, mergo kula trenyuh. Lah teng napa? Utuh saking Pak Bupati mboten kula suda sepeser pun kagem jenengan nggih tumbas susu putrane sing jenengan kandhut. Saestu niki. Demi Allah. Nggih, Mang Tampi, mangkene diparingi melih kalih Pak Bupati nggih jenengan Tampi mboten napa-napa, nggih. Kok diparingi merelek dibalekne ya tak jalukne kok. Nggih, luar biasa Mbak Sari. Ing ngatasé nuwun sewu jenengan ada kekurangan di fisik, walaupun nuwun sewu nggih paninggal menika benten kalian piyayi-piyayi menika ning jenengan nyatanipun melestarikan budaya yang sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Sari. Kula tenan nggih. Pun nggih, matur mawon. Matur nuwun Mbak Sari. Wah, nggih matur suwun Pak Yoyo, matur suwun Mas Gare. Sami-sami. Matur suwun Mbak Elisa. Terima kasih banyak Mbak Sari, panjenengan luar biasa. Mas Gareng, suaranya. jenengan welas prihatin utawi seneng mboten ningali lare niki? Trenyuh. Trenyuh. Mau kok Pak Bupati diparingne ae ora apa-apa ae. Mesake lagi mbobot. Blakan Mas. Kula nyawang Mbak Sari ngeten trenyuh. Luwih trenyuh mikir bojo kula golek konsumsi dereng kecekel ragane. Anyar. Nggih, mboten usah niki. Kadung mlebu brankas e. Mbak Sari, nggih. Sampun sanes wedal sampun kesupen menawi wonten inggih tetep ikut berpartisipasi. Nggih, insyaallah. Ada potensi di diri Mbak Sari. Alhamdulillah, nggih. Sinten ngerti jabang bayi teng lebet melu nembang? Ya, Melu nembang. bisa menerus. Niki wong sing nyegaki anak sampean lho, mboten Lah kula kok mboten mireng. Lho, kula ngrungokke telepati kok. Alah.
Sik Mbak Sari nun sewu. Jenengan carane belajar nembang niku pripun carane? Duka riyen pripun? Nggih mirengne ngoten. Sing jenengan mirengke suarane sinten? Sinden sinten? Sinten nggih? Wong sembuaran kalir. Oh nggih, Bu Kesi nate mboten? Dalem? Bu Kesi nate mirengke mboten? Nggih, wong kula pertama kali panggih niku teng pundi nggih? Ngelongsor lek mboten salah. Riyen tasik dereng dados anu jenengan. Oh iya. Masih pacar ya. Dereng tasik. Mbak, Bejo lawas niku. Nerokke suarane Kesi entuk ning aja nerokke galake ya. Napa galak to mboten? Ngono kuwi nesu mekrok. Padake pitik mekrok. Nggih, niki wau napa enten kanca kula sing ngefan kalian Mbak sinten niku wau? Umi. Mbak Umi, nggih. Umi Hafifah. Mas Alek niku tukang elektron nggih tunanetra malahan mboten saged ningali. Nggih, ngefan kali Mbak Umi. Oh, nggih, mangke kula sampaikke fan ya Umi. Nggih ngapunten Mbak Sari, Umi nembe pipis teng wingking dados mboten teng mriki nembean. Nggih. Mangke kula sampaikne tetepan nggih. Entene Betari Umo. Nggih, matur. Terima kasih Mbak Sari. Tetap semangat. Nggih, Tepuk tangan sekali lagi, wah luar biasa. Saya antar ya Mbak ya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Sari. Berakan. Tas satu cedak Elisa amplope sing kenceng. Padake copet, mboten aku tertib lho. Mbak Okfa, Mbak Winong ya turun ya ngancani Mbak Elisa engko ben nembang. Ya. Iki potensi. Alhamdulillah. Sapa meneh iki sing mudhun? Iki Mbak Okfa Lica karo Mbak Winong Ceria. Sewengi urung nembang blas. Romansa meneh kene iki nyambut gawe ora piknik. Ayo. Ayu, Mbak Winong ini berdua pinter joget semua Pak Dek. Kabeh iki pinter joget. Oh ya ra, Sindani ngadeg kowe rekoso wisan. Sindane lek ngadeg tak ngene ya apa to? Lho, mesti ngene iki lho ngopo. Lho biar tertib. Nutup. Ya menutup aurat. Iya. Nah, nganggo iki nduk. Nduk, dadi engko polahmu ben maksimal. Wah, Sindan saiki nom-nom ayu-ayu. Kandhane kok. Pinter-pinter, ragate yo akeh. Ben ditepungke masyarakat Trenggalek khususnya Jeng Bupati kepin jenengmu sapa? Nggih, tepangaken nami kula Okfa. Apa? Okfa. Owah. Okfa. Kowe bar mangan pete ya? Wah, ketusuk abab garenge. Oh, kelahiran Oktober kowe mesti. Nggih, leres. Bocah ndi ta, Duk? Surabaya. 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 Ya Surabaya kok tekan Solo iki ngopo? Nggih, kula kuliah to. Kuliah ning ndi? Isi. Isi Surakarta. Wis semester pira, Duk? Semester 7. Meh lulus. Nggih. Wah, ya muga-muga lulus kumlot ya, Duk. Amin. Nah, wis Jaluk sangune? apa? Sang. Anak kowe ora tau tak sangoni aja mleh kowe. Pak, kowe mosok ora ngerti to. Aja njaluk karo gareng. Kuwi iki arep mantu, butuhe akeh. Oh, Malah kowe kepara nyumbang. Ora. Jujur. Wis duwe pacar apa, Ru? Rahasia. Loh, Oh, kepo kok Pak. Lah kok kepo to, Pak De? pacarmu kena rahasia. Rahasia pokoknya. Maksudnya rahasia iki piye? Ojo, aku wis tuwa. Piye maksudnya omong apa? Iki bisik-bisik apa ini kok? Emang kamu suka sama Pak De Gareng bisik-bisik aku suka sama kamu gitu? Karo aku wae ngono jare. Emang gitu? Alfa bilang gitu. Gak ngapusi. Wah, ya ora seneng Rancang kupingnya. Kok jujur ora gelem kowe dhewe diapusi ora gelem. Ya wis ora gelem aku njir. Jenengmu sapa? Nggak milih nih. Nggih, nderek tepangan kula Winong saking Tulungagung mriki mawon. Oh, dekat. Oh, Tulungagung. Nggih. Kowe ya kuliah ning isi. Kula kuliah teng UNS. UNS. Gandeng karo isi, Nggih, mepet. gandeng niku tetangga. Lek kuliah ning UNS, nek marung ning isi. Nah, nggih, ngoten. Oh, mula melu kowe iki ya. Kula kuliah teng UNS tapi jadwal mlebete nggih nderek jadwale isi. Lho, ora. Iki jane iki kuliah apa tukang parkir kok melu rono melu rene. Mboten. Ora, kowe fakultas apa? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Oh, calon guru. Insyaallah amin. Ya muga-muga
ndang rampung ya, Nduk. Amin. Udah semester berapa? Baru maba. Oh, baru aja? Iya, baru maba. Oke, semester 1 2. Oh, lagi ya. Wah, kesuwen ning ngenteni. Pak kula teng mriki niki remen lho. Apa ta? Sebabnya? Soale mriki cerak kalih griya kula mriku terus teng mriki kula wonten keremenan jajan. Enak. Apa? Jajan apa? Namine pelikipu. Pelikipu? Enten tenan to, Pak? Apa pelikipu? Gitu. Oh, anak tenan kok bener. Apa, Nong? Pelikipu. Aduh, mesakne men to. Itu sejenis wonten to Pak Bupati nggih. Panganan sing piye to kuwi? Arep to, enak iki. Enak iki. Jane pendopo lho ning rodonge pendopo lho enek. Manco. Oh, kula kita njeng Bupati beto pelikipu. Yo aku peli yo enek tapi yo ora kipu lek peliku. Ayo. Mergo lagi ditinggal ning Cina tadi kipu wae terus. Aku senengku kemedhos njeng Bupati ket yen wis kene iki wis. Lah lakone wis anggeni mau lho. Nggih. Rasian senom ning wah Sekti Mandraguna pun. Sesuk tak duduhi pelikipuku ya. Heeh, engko geceken nong. Woi, ojo. Kuwi disenengi bojoku kok. Dadi posisine Mbak Elisa di tengah, diapit oleh Oke. Okva dan Minong. Lagune Lali Janjine. Ayo. Garengnya gimana? Hah? Pak Gareng gimana? Bebas. Ayo. Mulih. Ojo mulih. Lah jare bebas. Ya tetep ning area kono ora. Boleh di kanan, di kiri, depan, belakang, boleh. Betul ning rest area. Nggih. Monggo, Cak, dipun aturaken Lali Janjine. Dados.
Selisa. Ya. Kecuali di lokasi alun-alun penonton sangat luar biasa ya. Dan juga rekor untuk Kunta di Channel malam hari ini. Berapa penonton serentak sampai 5.300 orang pasang mata. Makasih yang ikut masih menemani Bungon malam ini luar biasa. Nggih, terima kasih. Nggih. Yuk dilanjut. Oke. Janjane kowe penari-penarinya Indonesia. Kamu kemana saja nggak pernah hadir di panggungku? KKN Pak. Hah? KKN. KKN apa ndingi piye campur sari KKN. Ngapus nih wis seneng kamu. Aku ki nyambut gawe karo kowe seneng ngene iki. Ngapa? Sindene ayu-ayu, jogete luwes, suarane apik iki mojan senderewe. Heeh, senderewe bener. Senderewe kene iki jaran ki Australia. Okva mau. Okva mau Australia. Terus Elisa? Elisa ki wis oplosan. Oplosane apa? Ya Jawa ya Australia. Iki Winong. Iki Winong ki sing deles senderewe ya iki. Kowe ngerti dak jaran Sumba ya iki. Jaran Sumba. Bokonge gede. Piye? Ngene iki kok awak ora ubah sing obah kene giur. Wah. Iya. Apik. Ning awake dhewe harus berterima kasih kepada Ibu Sukesi Rahayu. Sinden yang cantik-cantik dan hebat ini semua adalah didikan dari Bu Sukesi Rahayu. Amin. Walaupun Bu Kesi tidak eksis namun anak-anaknya tetap laris lah kuwi. Bu Kesi masih eksis kok tidak eksis. Oh iya eksis. Ya, mbok nome mbelani. Oh, aku yang urusan rumah tangga ramel-melu. Mbak Lisa, Mas Gareng. Jawa. Mangke menawi sedaya dipun suntak wonten limbukan mangke gara-gara ndak kirang. Kula lak matur panjenengan dalam muda penuh dengan cerita sanggit. Leres. Penonton sami ngentosi cerita panjenengan yang sejati bagaimana. Alah, padune arep leren omongane. Wah, kowe anggere tak dukung ngono. Kula aja jago DPR ora tak dukung kowe. Iya. Sing jenenge wayang zaman saiki seperti yang saya sampaikan di TikTok. Apa? 3L. Apa Mas? Itu? Lagon, lucon, lakon kudu kecekel. Amin. Oke, yo rerakit mbacukne gelar cerita.